بسم الله الرحمن الرحيم. Amalan kecil iku rata-rata wong ikhlas. Ora krana apa-apa blas. Wong sepele to, Mbah. Saiki contone amalan kecil ana watu ning dalan, sampean mlaku, sampean sarok nggirno kan sesuatu sing sepele. Tapi nek diniati ibadah ning gone Allah iku sumber nilaine iso gedhe, iso ngalahno kadang amalan-amalan sing gedhe. Tapi wonge ana unek-unek sing gak penak ning atine amalan gedhe lah kan ngoten. Mugo apa sampean nyempar watu ning dalan, tujuane ben gak nglarani saudara muslim liyane ben gak kebleset, ben gak tiba misal ben gak kesandung sampean sempar wae, mbek mlaku iku nyempare iku tapi diniati lillahi taala diniati ngilangno pengganggu kok dalan nggih iku nilaine iso engko ning gone akhirat ganjaran ning gone Allah iso madani amalan-amalan sing gedhe. Mugo apa dilipat gandakno mulai 10 sampai 700 sampai berlipat ganda terserah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kadang-kadang dengan sebab itulah kita dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas toh mosok nyempar watue mosok gak ikhlas. Mosok nyempar watue pamer wong ben roh ketok wong dinyempar watuan mboten. Jadi amal cilik kadang-kadang malah ikhlas nggih Pak. Nah, iku perlu diperhatikan ati-ati sampean roh ngono iku mugo apa yo. Kemarin aku ngantek ya, adikku itu kecelakaan. Nah, ini cerita ya. Kecelakaan itu gara-gara watu, ya, penyebabnya watu neng dalan. Dia ini mengikuti mobil ngarepe. Mobil otomatis kan nek ana watu kan dilewati tengah ini. Dia lewat di tengah kan gak roh kan? Langsung nabrak watu tiba. Dia ini kondongin ini loh ya. Ini ada watu neng dalan atau apa gak diinggirno ini gini. Jadi memang umpama itu diinggirno wong, dia selamat. Lah seandainya memang takdirnya selamat krono sampean ning kene sampean kan ya tentu ganjaran. Lan nek ana penghalang di jalan nek sampean sempat iku diinggir.